Universitas Muhammadiyah Purworejo ingkang dumunung ing Jalan Kyai Haji Ahmad Dahlan nomor 3 lan 6 kampus pusat, kampus kalih ing Jalan Urip Sumoharjo nomor 76 Plausan lan kampus 3 Jalan Pahlawan KM 3 Sucian Jero Tengah Bayan. Universitas ingkang unggul catur dharma perguruan tinggi Muhammadiyah kanthi ngasilaken lulusan ingkang islami, mandiri lan gadhahi kemampuan akademik sarta nerapaken iptek kanthi panjangka ingkang mirunggan tanggap adaptif dumateng owahing pembangunan tumuju masyarakat Islami. Sakmenika ngancik ing semester genep mahasiswa ingkang padatan regeng dening aktivitas mahasiswa sakmenika ngancik ing liburan semesteran tumuju semester genap ingkang badhe dateng. Liburan sakmenika ingkang sampun kawitan dinten menika tumuju akhir Februari ingkang badhe dateng kedah dipun isi kanthi kegiatan ingkang murakabi. Kados ingkang dipun andharaken dening Kaprodi Pendidikan Bahasa lan Sastra Jawa ing sak sela-selaning wekdal. Wah, sampun kalampahan, alhamdulillah sedayangipun lancar. Menika mahasiswa semester itu saweg ngayahi kegiatan KKN tematik. Lajeng mahasiswa ingkang semester gangsal, semester 3, semester tunggal menika kegiatanipun nggih libur wonten dalemipun piyambak-piyambak. Ananging mahasiswa semester gangsal menika saweg persiapan kangge PPL utawi magang. Lajeng menawi mahasiswa ingkang hima menika kadosipun saweg Klaten Karawitan. Dados monggo kanca-kanca mahasiswa ingkang boten mlebet wonten ing pengurus hima saged tumut Klaten Karawitan. Menawi badhe gladen keterampilan sanesipun umpami nembang utawi badhe gladen nyerat monggo saged sowan dhateng dosenipun. Monggo. Nggih, menika senajan to mahasiswa prei ananging dosen boten prei makaten. Nggih, monggo kegiatan liburan menika saged dipun isi kanthi kegiatan ingkang positif, ingkang murakabi lan mahasiswa temtunipun saged keterampilanipun saged mindak boten namung santai-santai, boten namung rebahan nggih, ampun dados generasi ingkang rebahan. Kedah dados generasi ingkang kreatif, ingkang terampil. Mekaten. Matur nuwun. Pelaporan Zuli Kurniawati, kabar pawartos saking Universitas Muhammadiyah Purworejo.